jamu SH ambil doki dok banyak. Jadi tadi Suzuki lelaki sejati. Terus nek kapane wis kuat bina keluargai. Boten gak tau niki pun panas, wau turine pengiringe pun enten sing pegel. Kesel niki. Sampai ketiliman. Kula ngarani boten saking pegel niku, boten saking kesel, saking enake suasana. Pacet kok. Siji Jun sing misra. Ayo lah gak ngerti lah misra. Apa misra iki? Napa mung kira-kira misra niku? Misra niku sing akrab. Kalau tinggal ibu-ibu, bapak-bapak ini kan gak misra. Kurang akrab. Kadangkala ambil HP. Turu jajar ini lho gak omong-omongan. Karu-karu ini, kodoh ngetik HP dewi-dewi. Aku yang manduk-manduk, konangan di sini tempat. Sing akrab. Jadi, isok mencairkan suasana. Misra. Terus nomor loro, harmonis. Betul harmonis lagi kulo, nopo romantis bahasa iku manten. Apa romantis iku Jun? Gak paham mana? Gak tahu buka mbah Google iku. Romantis niku bersikap berucap yang menunjukkan cinta. Saya kita takoni sik sih Jun. Cinta apa gak Jun? Gak dijawab. Jawaben. Gak kan jawab karo Pak Ustaz. Pak Kir. Jawaben. Lah niku kudu diucapno. Di antaraning keharmonisan niku, di antaraning keharmonisan iki dilatih kumpung sik nom sering-sering dicium. Jadi ibu-ibu wis ngerti aku. Waten ciumnya itu ku cium nek kapane ape budal kaya teko dicium keningnya. Gelum Jun. Si cocok gak sih? Mau wis ndo. Bahaya ta. Kok ae nek kapane wis gak ono bapak ya. Ono bapak kok. Niku sikap romantis. Tuku kembang Jun. Tapi ada kembujo, kembang mawar sing ono tangkainya, kayak no, iki lho dik hias, itu romantis namanya. Niku diantara beberapa cara dadekno keluarga niku sakinah. Lho Jun, niku ustada sing iku mbuyu yo Jun. Kali kepingin dadi bojo misi jambane. Terus nek kapane nyeluk, ojo kasar-kasar. Kira-kira nyeluk e apa kira-kira? Beb. Beb nyeluk e apa? Ojo nyeluk umi. Saiki beb. Seneng aku gare gelis tuwe. Oh iya. Beb. Ngene ya. Nyeluk yang. Ayang. Atau nyeluk jeng, jengkang jengking. Jeng iku singkatan teko ajeng. Nggih. Singkatan teko ajeng ngono lho, maknane iku cantik. Diceluk cantik. Lha itu juga dicontohkan oleh Kanjeng Nabi kok. Kanjeng Nabi niku romantis. Mangkane nek kapan nyeluk Nyai Aisyah niku napa? Nyeluk Humaira. Humaira niku artine napa? Jinggo. Atau mungkin kena sampean artine pink. Maksudnya kamu adalah wanita yang paling menarik di dunia ini. Kalau saya memilih kamu, ini diantara nih, ini resep Islam sawangan Nabi guyon ini, resep Kanjeng Nabi. Jelas apa ya, Jun? Bis milih kok ya, bis milih. Nyeluk yang, nyeluk jeng, jengkang jengking, cenang ake anak ini. Oh, jeluk bruk. Bruk ya, bruk. Nah, celukan ini, ini penting. Kudu sing api.
Niku aku kulon kan menuh ucun ini terakhir. Mari kulon kulon mas gak nyuluk ucun mana? Tapi nyuluk Afif. Wong jenenge niku Muhammad. Afif. Afif yang uno. Ojo nyuluk bapak nih Pak Jo. Iya. Celuk ane ngono adrena. Ini celuk ane ngono. Bapak itu. Bapak. Oke, mas. Bapak. Pak Tajin. Kau nyuluk Pak Jo. Cara ne. Maren-maren. Nggih, maren. Sing misra terus harmonis. Kita nono iki. Ngekei nafkah sing pantes. Yo gak ake-ake, yo gak keterlalu didi. Nek kapane pancene? Nek kapane pancene wis sesek temen jaluk sepura. Sepurane. Nang apa yang ya, sepurane yang iki rodok macet aku. Rodok macet aku iki ya, akeh wong-wong sing gak nyawur. Ya wis, iki boten apa-apa, Mas. Nggih. Lan nek iso bahasa iku sing alus, Dun. Encun meneh, sori. Bahasa iku sing alus, aja mentang-mentang dadi wong lanang kon-kon. Nggih. Mas yo gak gelem basa sampean. Sampean. Insyaallah wong wedok niku nek kapan iki dimanjan niku seneng kok nggih. Pasti. Tambah mayak mboten. Mboten. Wong wedok sing dimanja tambah mayak niku wong mladen. Tapi mladen sing luar negeri. Mladen sing luar negeri. Sing dhewe sing tak ngomongane. Yo sepurane yo Yang, sepurane yo Yang. Iku mengaku nanti ngalor gitu, gak ada yang belum bayar. Ada yang belum bayar sih itu, iku mang cuma 75. Nah ini mang mari tak gaya itu pukul saya seket dan dikari selawi. Cukup tak? Beres, beres. Sambil nolong mbok isi ngerodo aja, ambil uya lapis beres masih. Kenapa sambil? Nomor 4. Dijak nolok hiburan. Aja dijak tirakat terus bojo iku. Nggih. Nggih. Dijak delok hiburan. Nek kapan ana hiburan terus mantun ngoten rupane tiyas iki kepingin dihibur. Ayo delok. Ayo delok bareng sing harmonis napa rane sing napa romantis sing mesra. Gak popo wis dadi bojone dhewe. Ojo diwalik, biyen waktu si pacaran yang-yangan terus saya bareng sudah dibujuni temen sawat-sawatan, sawat-sawatan sandal. Mboten, insyaallah mboten. Lah baik itu juga dicontohkan Kanjeng Nabi, dicontohkan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku bi terus nek kapane sekirane Nyai Aisyah niku butuh hiburan dijak. Tapi nek kapane biyen kan mboten numpak sepeda motor. Numpake numpak unta. Kaki numpak nggih mlaku-mlaku keliling-keliling. Coro-coro saiki ngoten dijak ngabuburit. Bahkan Kanjeng Nabi mesra dan romantis Nyai Sofia niku munggah nawarane munggah unta gak gaduk niku diangkat ngene sikile. Ambil setengah digudu-gudu titik ngoten. Kok angkaten nek kapane numpak sepeda terus gak kuat atau kurang dukun diangkat. Ambil setengah dijewit-jewit bokong yang titik. Insyaallah awet no. Sing terakhir wong lanang senajano wis ngegai nafkah wong ini kan perlune untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warohmah adik ngerewangi pekerjaan